Wetaring pupusi nangget sastra kang datan kinocap sasat asar dumadine mangolah kredaning bangsa sekar harum rinepto cariyos winastan tuhu mula padha den gatekno Tino Nasri pasewakan ing kadaton lan gahing dampar jonton
nyoblos perang Singolodro. Waro-waro sakti nyoblos perang Singolodro. Lawan pusakane Pedhot Yayi Samantiman. Lawan pusakane Pedhot Yayi Samantiman. He ha oh ya.
yektine aku kasetan haprang tanding ing ngaloga kolor kang dadi gamane mangolah kredaning beksa rinangket pati kaulaku kabeh yektine adu kasekten pandataran kawiwitan ora ndelomok ayo oke baik
Sarungono kopok orang lomo sahabat sakus. Yo, somo, maju mo, maju mo. Bayo, bayo, Ayo le. bayo.
cangkepe prayogane ditambah salat sunate Sembrono iku perintah agama ngeluh sabar wakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tansah dielingke wis wajine nindakake hakan wis kumantan wayahe sembahyang natapi wajib kabeh pangeran Sholat saya Maghrib ditambah sholat sunate Sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin sesuk munggah suwarga Baik, satu persembahan kali ini persembahan kita berikan dari Surabaya. Tentunya kali ini satu persembahan, satu aransemen cantik Warok Ponorogo hadir buat panjenengan semuanya. Kali ini di rangkaian nomor-nomor cantik dan juga nomor-nomor bonus bersama Permata Musik Production. Kami aturkan banyak terima kasih mitra kerja kami WEDW Professional Audio, Gigi Kreatif Multimedia, terima kasih JD Lektik, terima kasih, dan juga segenap rekan-rekan dari channel kanal YouTube-nya Motor, thank you. Kali ini hadir buat panjenengan semuanya Davidia Salove bersama segenap rekan dari Permata Musik Production. Kembali Cayu kita aturkan teman-teman bonus bagi panjenengan semuanya bersama Permata.
Baik, terima kasih video kali ini satu